Abuh, kesiksa wis gara-gara pedes-pedes ya. Nek somangan ambaan soro. Wah. Si, tak tutup non delok Joko Kendo sik. Joko Kendo akan viral. Melakukan perjalanan dari Kediri ke Kota Lombok selama 4 hari melaku saja. Teko Kediri. Membawa tongkat sakti nang Lombok. Joko Kendo juga mengakui bahwa tongkatnya bisa berubah menjadi macan putih, sehingga dia bisa mempercepat perjalanan meskipun hanya dengan jalan kaki. Diketahui bahwa Joko Kendo menunggangi macan putih. Aduh, tidak bisa kan guyu teman-teman. Gong. Apa? Waduh, Geng, Bu, ada jalan sepura aku. Nggak, tak sepura ini. Kon, Pak Irku sudah jahat. Kali ini aku nggak gelem mau ngalah. Kon, kabeh, delon dikit, delon. Aduh. Oh, mau ngurut tak, Geng? Enak kok, aduh. Loro ini, Bu. Lampe ini kan aku lapa, ekting-ekting barang. Ya, aku sih ngarak nakon, biar arek mangkel. Yo iki kan gara-gara Lita iki aku dikon ndak duwe-duwe kon idene kon ngene iki. Cuma kon kabeh kebacut kon. Pak Irkus lu barang. Oh, lho niki lho. Seneng kon delok kancamu koyo ngene. Ya sakjane kuwi lho urusanmu ambek urusan Lita. Bos-bos aku pokoknya ndak ngreken arek-arek saiki wis. Wah, aku nek rene iki niat njaluk sepuro niat apik kon mbok trimo. Soale aku pegel wet kon nemen kon nang kanca kon. Nah, ruang loro pegel, ndak ono sing nyambangi. Kon, wong kanyane niat api. Sik atimu yo sik elek ae. Yo iya sih. Lha kon ngantemi ambek arek-arek. Jelas pegel aku. Kon temenan ndak nyepurane aku ah? Ndak. Ndak. Ora apa kon ngetokno dhuwit. Loh. Ndak apa-apa tak hitung. Nyekung. Ketukuan saplas, Gung. Wah. Aku ndak gampang disogok, males. Ya apa sih? Wong aku ki niat ngekek duwe kok. Njaluk sepuro, njaluk sepuro. Lah apa ambek duit-duit barang? Dadi wis san-san ndak payu duitmu. Aku njaluk sepuro lek ndak mbok sepurani yo. Ndak apa-apa. Tapi ki aku aturin kakek awakmu ge tuku rokok. Nyok. Rokok? Iya. Huh. Apa, Bot? Males aku tetep. Tang polo ah. Ndak. Aku iso dituku. Nyok, 50 wis, 50. Ketuku apa token? Kon lho, lapun njaluk sepuro nang aku sih. Asline ndak usah ngene-nenean. Hah? Kawe dhewe lho wis kanca pol cilik, Bot. Ya aku sapa, cangkemmu koyo apa? Lah iya, lho lapo kon sepuro ndak atik wis tanggep. Iya wis. Wis yo. Apa? Aku wis sepurani berarti. Ndak usah ngomong ngono, Bot. Awak dhewe iki sak kancoan koyo dulur mulai cilik wis. Yo. Alhamdulillah rek. Paham aku. Cangkeman duit tok. Wong iki kon. Iki wut Joko Kendo iki wut. Kok iso viral wong iki yo. Sopo iki? Iki sopo asli disebut? Ya baru aku Gong, cuman ya aku ro lek wong iku viral. Musafir paling yo. Tapi jarine numpak macan. Lho, macane lho ndak ono. Mlaku ngene. Ya berarti numpak Mio berarti. Oh, numpak Mio ke peok kon kene Malang iki mlaku teko Kediri nang Lombok bayangno kon. Nah, sampeyan bayangno. Wah, tenan. Put kon tenan ngene yo. Mulai wingi aku ndak rokokan, Put. Kon ro dhewe kon irungku ndak kliwetan asep blas iki yo. Tenan ngene, Put. Teko dhuwitmu alhamdulillah iso rokok aku ya. Tuku rokok iki. Yo. Tenan wis dilu. Alhamdulillah. Isoe Mahfudi. Iso rokok ana kiri, itu ku dek cakapi. Kok koyo Joko Kendo iki? Waduh, iyo, aku ono temenan kon, parang. Hup.
Apa? Joko Kendo, Joko Kendo. Iya, Pak Ro. Aku iso ketemu dek kene, Yon. Sampeyan ono temenan derek yo. Terima no hujan. Loh, anu. Iki teko ndi iki? Teko Kediri. Waduh, cok-cok aku iki. Cok-cok-cok. Lama tak sabdo kon. Loh, aduh, anu, Mbak. Maksudku aku iki ngefans nang sampean. Tak pikir sampean iki ndak ono cerita tok. Ternyata kok ono. Kok tutuk kene sampean, Mbak? Ya iya jenenge wong lakone urip. Terus kate lopo awakmu ngendhek aku? Loh, anu sampean kate tak jak nang kampungku, kampungku. Tak kenal lo kanca-kancaku, Mbak. Ono apa dikenal lo tok? Loh iya kabeh iki soal ndelok sampean, membicarakan sampean, yo. Aku kesusu aku selak dinteni nang kono selak mengejar Nirwana. Kok tak mangan mbek ngombe wis? Ndak, ndak mangan aku. Wis. Poso sampean? Ono seminggu iki. Waduh. Iya wis, Mbak, mampir dulu dulu yo. Temen ya dulu ya. Aku kesusu soalnya. Iya, ayo lanjut no perjalanan. Iya, wis. Nanti. Rene, rene. Ayo, Mbak. Put, eh, aku ketemu iki lho. Wah. Joko, Joko, Joko. Joko iki, Kong. Joko Kendo. Loh, ya apa sih kene? Sik tes kene ndelok-ndelok HP iku lho. Kok iso ketepaan? Loh, aku mengharap tuku rokok mau iku, Put. Ono sing ngejak selfie. Asli sampean iki, Mbah? Ya asli lah, lho podo tek om. Wis salaman bareng. Tak pikir sampean iki mek fiksi settingan di sosmed. Ternyata ono yo. Lah iya. Aku melaku iki sampean, Mbah. Nah, iki numpak kendaraanku iki. Macan putih. Cuman wong-wong ketoke aku mlaku. Ketok. Waduh. Gawat, Put. Sampean teko ndi, Mbah? Teko daerah Kediri kono. Kebetulan nanti nang Lombok dadi kan liwat jalur kene ya, Semeru. Lumajang dadi wis koyoke takdir lah ketok awakmu. Waduh, ndak nyongko, Put. Terus anu tujuannya sampean apa iku, Mbah? Yo mlaku iki iso adu-adu nang ngono. Dadi tujuanku mlaku ngene iki asline yo jarno nang tutuk lanang Nirwana Cakrawala Nusantara Jaya. Puh. Dhuwur nemen, Mbah, Nirwana lho. Ruwe ndak. Kok ndak mengejar matahari ae pisan, Mbah? Cek koyo Ari Lasso. Sopo iki? Bali, bukan si dewa. Lain Joko ini. Iya kan, ngawur kon Mbah. Oh iya, Mbah, Mbah. Ngawur. Coba tak satu sih. Sik, siapa jenengmu aslinya? Kulo Agung, Mbah. Agung, iki. Mahfud, Mbah. Drok, drok, tanganmu sik, drok. Aduh. Pon iki pelahiran Rebo Pahing. Loh, kok ru yo? Paling sing nulungi ibumu pas lahiran, Kong. Lah mbemu ngawur ibuku ditulune bidan kok. Taun 2022 iki awakmu koyoke sik nek masa-masa apa ya, ambles lah. Resep awakmu. Ono ning sor. Kok tawuran Joko iki le? Iso uripku diomong elek sing genah lho, Mbah. Tapi bener, Kong, kon apes tok akhir-akhir iki, Kong. Aduh iya yo. Ndak tau duwe sing digepuki sing ngene diapusi. Iyo yo, Mbah, iyo. Pengen ndak awakmu uripmu berubah? Loh, yo kepengin. Gelem tak kei anu amalan. Yo apa, yo apa, yo apa? Oh, percuma, Mbah, ndak arep berubah wis. Wo. Iki ilmu elek tapi iki. Apa iki? Tak turun-turun lagi. Wis. Apa iki? Hampir 50 tahun lah iki. Terakhir tak gawe iki. Sampe saiki umur piro? Umur 100 loro. Aku boleh. 100 loro. Oh. Gelem gak awakmu ndek dhuwit gak saiki? Duwe ono Mbah iki 35. Mek 35. Iya. Pengin duwe dhuwit akeh ndak? Ya kepengin. Carane opo? Ya tambah ono aja 35 engko tak dadekno berlipat-lipat dhuwitmu. Mbok. Iso-iso cok-cok. Cok-cok kon tak sabdo kon marene. Lho, anu maksudku ngene lho, Mbah. Golek 35 iki ae soro dikek Mahfud mo. Dadi kate gandakno no, iku lho seru sampean daerah bakal berubah uripe. Aku yo kudu yo apa, Mbah? Ya kan usaha lah golek. Ya yo but duitmu but. Ojo, kita gawe tuku apa pupuke sengon. Waduh, iya kok ngantemi aku ndak apa wis. Ndak wis. Bos ngantemi aku. Anu, Mbah.
temenan iki, Mbak, yo. Lho, yo peti mano arek cilik aku nang awakmu ta. Waduh. Kene wis. Kon iki momong aku sendik kene lho. Marane lek wis tak tinggal kon getun. Waduh. Put, golek usilian kono wis. Lah wis aku mulai sik aku njupuk duwe aku ya. Yo yo yo. Mbak sampean ta kene ya. Yo aja lengan-lengan joko lho. Hah? Kowe iki mau ucul kon, Put. Sudah lo golek silian. Yo wis. Duwe. Kon ngene iki, Put. Yo wis, mbak aku kula tak padu duwe. Wis, gage. Duwe ndak mami yo. Waduh. Kudu dipaksa iki, ditokno kabeh iki harta-hartane. Oke wis. Kon lapo kon lapo awakmu? Ada ngantemi awakmu mana? Loh, sing kena iki lho wis loro iki, ndak iso mangan pirang dino. Lebay ono. Eh, awakmu lapo iki iki? Antane Goslo. Waduh, Goslo nang luar kota, tinggal. Ojo dinteni, daerah teko. Mending kon melo aku saiki. Andi. Loh, tuan rek investasi. Mbate ngakali sapa mana Gun Gung? Iki ndek kene iki mau aku ketemu iku sing viral-viral iku. Joko Kendo. Meroko Lesti Bilar iki. Loh, waduh, kon iki ya opo ir? Iki viral di HP iki. Ketepaan mau ndek dalan aku ketemu. Ternyata ono temen Joko Kendo iku. Sopo iku sih? Loh, wong sing mlaku iku lho. Ya kabeh wong mlaku, Gong. Loh, iki mlaku teko Kediri nang Lombok kon ngawur. Apa cedhek? Loh, terus ketemu aku iki mau ir. Aku ditebak uripku susah tok. Ya bener tak pikir-pikir. Wong sakti ngono ta? Iya, wong pinter. Wong pinter. Oh, wong pinter ya. Iya. Dadi iki mau aku ditebak uripku iki susah tok taun iki. Masih ndak usah pinter ndelok rupamu wis ketok, Gung. Wong wis paham. Iya, ero, cuma ndak ngakei solusi. Mek nebak-nebak tok iki ngakei solusi. Terus, solusine? Kate dikei dhuwit akeh aku. Dek njaluk dhuwit kok dilipat gandakan dhuwitku. Waduh, kon kate goblok kon. Iki aku mau njaluk lita ndak oleh, bojoku ndak ngakei. Tak tolong 200. Ayo kon wis. Ndak wis Gong, kon kok percaya ngono sih pengong kon iki. Kon ndak percaya. Ayo kon melok aku mangane cek noro kon. Ayo. Ayo penasaran aku. Iya. Kaya opo wong iki? Makane ayo liwat kene, liwat kene. Iku wonge. Ya nak sing ge jas hujan iku. Iya. Ndak ana udan kok jas hujanan, Gong. Lho, iki dek teko Kediri lewat Semeru, kate nang Lombok, nek kono udan ya delok niku lho, kulon. Iku wonge wis. Lho. Saya wis kon iki kakean cangkem. Iki koyoke awakmu iki kemis kliwon iki. Kudu sering api-api lah wong setapoh wong ini bayus ini iki yang jenenge Joko Kendo. Loh, kok kayak tukang sapu ini Gung? Lho, tawawur wong sakti ngawur. Joko siapa? Kendo, kan di melu ndak? Ayo ir pujang paling ini biar tau kenceng ir. Oh iya cuman kekencengan akhirnya Kendo. Ngobat mape sidaya apa iki? Aku 200 wis, kon piro ir? Ayo nanti kelompokno aku selak perjalanan maneh. Tutupno. Lek ndak anu kon ngidoli Gung yo. Lho, ayo ir, kon kok yo wega-wegaan ngono sih. Mari 50 Gung. Wis ndak apa-apa, wis ndak apa-apa wis timbang ndak. Tuku rokok Gung. Iya wis. Endi temu? Mbah, kisah main temenan apa? Lho. Dikira guyon apa? Mbah, iki dhuwit wis kelompok yo. Kabeh sarare. Hasilnya kapan? Cek si dosa apaan ini, kabeh? Aku tak melok pisan nih, Mbak. Iya. Sama tak jaluk tolong gandak no jip, gak iso ya, tak duwe aja, Jok. Iya, main kon jip barang, Bot. Jantuk dijalui mau gak dikei, ya ikut metu kabeh, kon. Wis, yo. Iki iso tak dadek, 10 kali lipat. Berarti aku... Pira tadi ini, Rek? Tahu. Ya ayo, Lek, anu, ndang mari nang budal aku. Loh, yo apa jari sampean, Mbak? Nunggu sih, anak dek, jeruknya deh, Pak. Sampai lu, gue enak, Pak, jangan ngadek, Pak.
Lah ini mbak enak mbak, aku cek no keto mbak. Apa sih, kita ngetok no apa sih? Ush. Oh, gue pelasan bareng mbak. Duh, aja sembrono lek omong. Ya iki sing gara iso duitmu kok berlipat-lipat. Jadi 10 kali lipat. Saya gak percaya, ayo melok bareng saiki. Saiki? Heeh. Wis dipeles ngono kan niku. Lha lanjut ndak ru. Wis ndang aku selak ndang budal oleh. Ayo. Lah makane iku. Ayo nurut Joko wis. Ih. Siapa no iki, Pak? Terus seneng ngono so rame ae. Oh, dipendem ir. Oh. Kok gak tape yo. Iya, masa talilan mari dipendem. Kembang, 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 mekrok, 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 mekar, mekar, mekar. Wis ya. Iki saiki dina apa, Rek? Kemis, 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 Mbak. Kemis ya. Jadi kira-kira iki minggu sore lah, bakdal asar iku jupun wis. Iki duwike iso dadi 10 kali lipat. Tapi lawakmu sampai lebih. Waktune iki iso kalong malan. Ndak iso nambah. Nek nice, mau sak durunge minggu, Mbak. Ndak iso, kudu minggu sore bakdal asar ngeling-eling. Minggu mari asar, Bud. Iya. Kaleben tek duwike, Bud. Sabtu salat tak kayak karaoke, Mbak. Wis ndak iso, iki wis kadung ngene ilmune. Ilmune wis iki tok, mumpung aku liwat iki tak amalno iki. Iki kon aja sampai lebih, Bud. Kon ir, jupuk kleben melarat to entek we. Aku Sabtu janjian BLC le. Oh, yo ndak eru le salammu kon mau wis kadung. Paling akeh aku mek 50.000. Oh, makane. Waduh. Terus iki minggu jupuke dikethuk tok ndak ono maca-maca apa ndak ono yo. Ono. Ya apa? Iku mang sing koyo aku ku mang. Mekar mekar mekar, ngembang ngembang ngembang, mekrok mekrok mekrok. Ping telu telu. Kok enggak apa mle? Iya. Kembang kembang kembang, kembang kembang kembang, mekar mekar mekar, mekrok mekrok mekrok. Oh iya wis, Mbak. Minggu ya, Mbak ya. Iya ya. Wis ya, tak tinggal sik ya. Aku selak mengejar Nirwana selak telat. Waduh, sampean ngali. Iya. Lah iki kan wis urusanmu mbek arek-arek iki. Oh, ngono ya, Mbak. Heeh. Waduh. Mbak njaluk kerupuk oleh, Mbak. Loh, aja rek, tak gawe sangu perjalanan. Wis ya. Iya, Mbak. Oh iya, Mbak. Ngeling-ngelingan, minggu, Pak Dalasar pokoknya ya. Yuk. Nono arek wis wayahe njupuk pelasan duwe. Lumayan. Ketek numpak bis. Wah. Mung nono arek iki. Cukup sik. Kena geso numpak bis. Tak payah-payah awak mlaku. Udah ono rek. Wis ndak ono yo. Sak dijebuk mana tanah arek iki. Lah ini arek iki. Seruat ruwet. Ndak banjir saiki iki. Ndak wis. Golek rucak enak kok iki. Yo. Golek rucak iki enak. Aman wis kali ini. Ir, lapu bayi balik loh. Hah? Kok akhir-akhir bolongan iku manggung? Aduh, ono sing keliru paling mantran. Ayo takon ir. Tak beres sih. Yo, ayo. Lagi keduk mana nang arek-arek? Loh, Mbah. Lapu sampe ndek kene, Mbah. Loh, awakmu njupuk dhuwit iki yo, iki. Ndak ero, Mbah. Jare dino minggu yo ir yo. Iya. Lah, iki buktine tak cek ndak ono iki. Loh, yo ndak ero sampean. Kene lho, ero sampean ndek kini keduk-keduk makannya kini moro. Iya. Nah, aku kan ngecek apa bener si ono pun ndak terus budal sampean iki, Mbak. Iya, balik mana itu? Iya,
Lho ndak soalnya kan wis tak pesen Minggu kok iso iki sik Kamis wis ndono. Lho yo ndak ero Mbah aku, Mbah. Gak keliru mantra sampeyan. Iya. Yo ndak lah, awur ae kon. Kenapa iki, Rek? Put, duwe ndak ono, put, pelas duwe ndak ono. Iki dijopo arek-arek iki. Oh, ndak wis penipu iki. Lho, nah. Arek-arek iki sing jopo. Apa kan aku kan? Dimintine duwe ndak ono. Lah iya, put, ndak ero, put. Mbah kok murmur keduk-keduk. Arek-arek sing jopo. Jok aku. Ojo ngarani sampeyan, Mbah. Put. Kok biasa ya, Put? Mangkane durung sak jam kok wis. Loh, loh. Jok, jok. Hei, penipu, Joko. Ndor kendor. Ndor. Joko kendor. Woblok kabeh anyar arek loro. Pancet ae. Yo iki lho sing temenan lumayan digandakan. Duitku 50.000 jadi 1.000.000 goblok panganan Joko kendu kabeh. Wayahe pembuktian wong pinter asline sing pinter iku aku goblok arek-arek iso nuruti jare. Aduh. Mana. Arek-arek goblok. Tibake sik pinteran aku.